Wau mboten pun sampai di baleni malih. Niku pun lain lagi kan akhirnya ketutup, Pak. Nggih niku lho, Pak. Sumpah alam niku wau lho, Pak. Sak pira gedene awakmu, selama awakmu iku mang gak mengeran sak liyane aku, pangapura aku iku sik luwih gedhe timbangane dosa sing mbak lakoni iku mang. Lah niku lho. Ngeso kula ki ambak niku kadang ngoten nggih kebayang. Kebayang, mboten kepikiran kok kula sakniki saged ngeten padahal kula riyin nggih kados ngoten niku rusake. Lah niku lho. Nah, sekarang gini Pak Degus, kenapa ya ada orang ya? Orang itu sudah melakukan satu perbuatan yang baik. Uripe kok ya anu, ana wong sing mbejijak kok uripe ya enak rejeki ana. Ha iki piye? Ana wis laku. Niku tanduran saking dhuwur, Pak. Oh. Tanduran saking dhuwur. Lah ngeten niku lho saya. Buat baik kok Nggih. rezekine ora seret. Mungkin bae bapake buyute riyen senengane nganu nak nutupi rezekine tiyang, mbeto mlajeng yatrane tiyang. Apa mergo rezekine anak putune wis ditekno karo Nggih. wong tuane biyen. Nggih, Wong tuane biyen. Dadi Makanya niku gak istilahnya kedumanan, gak keduman. Niku istilahnya trembese maju kali trembese uyah. Dados pamulangan ilmu sejatine niku lek matur ngeten, Pak. Sing diarani wong ya sayang lan kepengin mulyakno anak turune iku pungkasane nang ngene lho kelakuane. Dadi lek ancene temen awakmu kepengin anak putumu iku urip mulya, mulai saiki iku aja dipakani barang gak bener. Niku nggih, Mbak. Terus ojo kon nglakoni barang sing gak bener, ngaketi wong, nyilakakno wong. Iki meneh sing ngondo ku mesti anak putumu. Betul. Paribasane kok kepengin mulyakno anakmu mbak bandane teko barang teko malih. Anakmu kok mulya nang kene tapi tiba nang putumu mesti jebrek. Nah niku lho, Mbak. Dados tiang-tiang sing laku kok sae, Mbak, kebecikan nggih, Mbak. Masuk mboten sering amal. Niku meneh trembese madune teng nggone anak turune niku nggih dados mulya, Pak. Kalau gitu perilaku wong tua iso ngono ning ngene Lho anak. anak. Lho nggih. Lek niku mboten saged ditelak, Pak. Mboten saged ditelak. Padahal anaknya gak ero lho. Lho nggih, lah Kan sakno kan di situ Oh, akhirnya. enggak. Itu sudah itu dari kitab manapun, Bang. Dari kitab yang Kristen, kitab napa niku, kitab Al-Qur'an, juga kitab Berarti anak juga menanggung dosa wong tuane. Lho jelas dong, Bang. Trembese maju, trembese uyahnya mboten saged ditelak, Mbak. Baik niku secara rohani maupun secara jasmania. Ngoten lho, Mbak. Kadang kula niku keseksa lho, Mbak, batin kula, Mbak. Soale bapakku biyen niku maling. Lho, masuk saiki aku sugih. Wong ku sik ngantap-ngantap lek aku iku turunane maling. Lho niku niku, Mbak. Niku batin kula kelunta-lunta, Mbak. Masuk raga kula niku mulya. Lah, Ngoten lho, Mbak. apakah termasuk cacat fisik itu juga ada hubungannya dengan perilaku orang tuanya? Lah kalau cacat fisik niku Mbak saged ugi ndugi karma, Lah, ya itu. saged ugi ndugi aturan alam, Mbak. Kadang karma mboten tapi aturan alam dilanggar. Wayang men nglampahi ngoten. Nggih saged kados ngoten. Terus enten malih. Oh, aku iku sembayangku koyo ngono, bojoku koyo ngono, kok anakku koyo ngene modele. Nah, niki ngeten niki, Mbak. Nah, itu kan kita tuh sampai jadi dilema dalam satu kehidupan. Ngeten, Mbak. Biasa sing kados ngoten niku lek guru Buddha Dharma kula riyin niku. Itu mungkin waktu kumpule sing wedok bayangno sing biyen, sing lanang bayangno sing biyen. Mangkane nang ngone ajaran Buddha Dharma niku, Mbak. Lek tiyang badhe kumpul ngedukno wiji. Sek niku kan agung, Agung, sakral. Sakral. Lho wong awake dhewe iki ngedulinan roh. Nah, Roh niku kan medale ndugi kumpule wong lanang karo wong wedok, Mbak. Lek mboten ndugi mriku kan mboten saged. Lah, niku lek saged niku sing wedok sing tenang, sing lanang sing tenang, saling memadu kasih sayang. Waktu nglampahi saresmi niku lho, Mbak. Lek isuk sing lanang gak oleh bayangno sing gak enggak, sing wedok nggih ngoten. Dadi antarane pikiran jiwa rasa niku wau nyatu. Nyatu, nyawiji. Lah niku kan yoga niku mesti becik, Mbak. Lah jadi apa istilahnya seks itu aslinya suci. Lho nggih, seks niku Suci. wajib. Tapi orang disalahgunakan. Lah niku napa? Disalahgunakan. Padahal seks itu adalah suci, sakral, sangat sakral. Tiyang Jawi saresmi niku perbuatan sing paling sakral, Mbak. Soale saresmi niku mboten cuma didamel nyaluraken hasrat, tapi nurunaken wijine dumadi. Ya, ya, Ngoten lho, Pak. Ya. Lah sing kuwu malih niku, Mbak. Dalam posisi mau wendem terus ngeloni sing estri niku wau. Lah niku mungkin nek anake koyo Namrud, koyo Fir'aun, apa koyo Abu Jahal, nggih mboten usah disalahno ngoten lho, Pak. Tapi kebanyakan orang-orang itu cara menyampaikan masalah seks itu kayak takut-takut. Karena permasalahannya ya dianggap tabu, Tabu, tadi. oh, nggih. Ya toh. Padahal itu harus dijelaskan kalau anak itu sudah waktunya harus mengerti Lho. bahwa ini hal yang sakral dan suci. Terutama dalam ilmu agama, Pak. Karena kan nyatanya proses kejadian kan dari itu, Dari seks itu. Sendiri. Iya. Nggak mungkin ya toh, tanpa seks ya kita nggak hadir kan begitu. Nggih. Bahkan orang-orang agung, orang-orang suci, Bang, nggih, para agung, para suci, nggih. Niku lho nggih dugi mriku. Lah Rasulullah ki sampe nggih dugi mriku lho. Ya betul. Sinuwun agung para raja Gusti Prabu niku nggih dugi mriku lho, Pak. Pripun ya, Pak? Ya, betul. Lah niku kan wiji-wiji dumadi, wiji-wiji agung sing kados ngoten niku carane ndamel kok napa? Nggih niku anu, Pak. Lek sing jaler karo sing estri niku wau rasane mboten tuk, pikirane mboten tuk, jiwae mboten tenang. Yogane niku wau mesti mleset. Mesti gak padha karo bapak karo ibu. Nggih, mulane ning agamane wong ape kumpul kan panyuwunan ada kudu resik kabeh. Supaya wong wiji iku dadine sae. Apik. Ojo dalam keadaan emosi, ojo dalam keadaan net, ojo karo muring-muring apa meneh mari nglakoni barang mboten bener. Hasilnya itu kados mendem, mari lah, dalam posisi mendem nglampahi ngoten. Lah, nek saged mboten pun sing kados ngoten. Wong niku nurunaken wijine dumadi, mboten cuma didamel nyaluraken nafsu mawon, ngoten lho, Pak. Niku lek ten kitab niku wau lho, Pak. Ya, memang kalau dilihat di apa ya, di Kama Sutra. Nah, Kama Sutra niku kan ngajaraken ngoten. Ya, Kama Sutra itu memang untuk itu. Itu memang pembelajaran ya kita tentang untuk kejadian manusia itu sendiri. Tapi dianggap orang-orang sekarang kan tabu. Wah, itu hal yang bagaimana ya? Kelihatannya itu nanti orang tua itu banyak rasa takut kalau anak-anaknya ya tergantung bagaimana menjelaskannya, mentransfer apa ya bahasa tentang wawasan niku. Wawasan seks itu bagaimana. Wawasan seks niku. Padahal itu sangat suci. Ya. Nggih, sangat nggih. Lari pun akil balik napa malih wong pun gadah. Itu kan bagian dari ilmu. Tunangan. Harus diberitahu. Itu kan ilmu Pak. Kehidupan juga, kehidupan. Lho kan Mas Sutra riyen niku nggih diajaraken, Mbak. Ten nggone putri-putri anu pangeran-pangeran keraton pada saat ki mbak niku pun nyiduk niku wau. Nggih, bahwa tiang melakukan napa niku menjalin pernikahan itu bukan cuma menyalurkan hasrat napa nafsu syahwat napa seksual niku mboten. Tapi badhe ngedoaken wiji-wiji niku mati supaya niku wau nurun-nurunaken wiji-wiji sing agung ngoten lho, Mbak. Nggih. Wedok dadi putri sing agung, lek lanang ya dadi satrio. Satrio sing agung ngoten lho, Mbak. Niku. Ya itu panyuwunane kan panguwasa wicaksana iki. Nggih. Lho niku kan dungane kok, Mbak. Cuma kula kan mboten wonten bukan donga kalih Mbak kan disemprot ngeten. Enten dungane, Mbak. Nggih, kados estrine niku ndonga ki Mbak nggih sing jaler niku ndonga ki Mbak nggih nyebutaken niku. Ingsun ngedoaken wijining dumadi wiji ingkang niki niku enten. Nggih. Dados mboten woplok kuasa kasih mboten mboten, Mbak. Ada anak sak tetarangan itu punya tabiat yang berbeda. Lah mungkin waktu niku ndamel nggih. Ya, Dalam Pak, keadaan piye ya. Nggih. Niku yang lah Pas setan sing mlebu ya itu setan. Kula pikir Mbak Joko niki lowor saestu. Kados ngoten niku kudune nggih dikupas, Pak. Ngoten. Karena itu bukan barang yang tidak benar. Nggih. Seks itu bukan cuma ini ya, Mbak. Harus seperti ini, jangan nganu ini, jangan Ada bukan cuma spiritualnya. ini. Ya, Karena kan? di situ spiritual itu juga Spiritualnya masuk. tinggi, gitu loh. masuk. Betul. Lho. Opo kok anake maling iso dadi kiai, anake kiai malah dadi bandot. Lah niki menawi nggih enten koslete waktu ndamel Lah niku. sing koslet pas gawe ini iku. Pasti niku, Mbak. Karena semua selain roh niku bisa dilogikakan. Lah kalau wingi niku lho kula nyetak sandal sae. Lah nopo gilirane Mas Manda kok mbletok kabeh. Lah Mas Manda ndamele kalian mendem. Nyetak sandal niku anu kalian mendem. Lah niki lho, Mbak, niku saged dilogikaken ngoten lho. Mboten guyon nggih lho. Lah kula waktu niku nyetake kan lagi seneng ngoten, Mbak. Kula teliti saestu. Lah Mas Manda kali mendem kali mangkel ngoten lho. Coba nyilih yatra teng ngene jeragan mboten diparingi. Lah kados ngoten niku, Mbak. Saged, Mbak. Semuanya itu bisa dilogikakan, yang tidak bisa dilogikakan itu roh, Mbak. Itu yang nggak bisa dilogikakan gitu. Sinten sing bejo lek bapake mboten tepak, ibu mboten tepak, anake niku mesti mboten tepak? Mboten. Lek ibu bapake niku wau semerep ya napa carane ndamel niku wau, methukaken wijine dumadi niku wau. Nggih mudhun saestu. Sing namine Putri Agung kalih Satria Agung niku wau. Kanggo kitabipun niku. Leres niku, Pak. Kedahipun diajaraken ngene. Luar biasa, Pak. Pamulangan-pamulangan pun ajaran kaluran itu yang Jawi kuno niku, Pak. Semuanya itu sebenarnya dibicarakan, Pak. Sinten sing ngarani ajarane leluhur ku kurang lengkap, sik lengkapan ajaran itu yang mriku. Lah niku lak jenengan sing matur ngoten. Lah mboten purun enten, mboten purun buka, mboten purun tanglet. Coba jenengan tanglet mungkin enten sing purun buka. Ngelak jenengan sadar ya, Pak, bahwa ajaran leluhur niku nggih lengkap masalah nopo mawon, Pak. Masalah tumtuman warisan, masalah ngeten, bangun omah ngadepi griya. Permasalahannya kita kan tidak apa, kita sudah masuk ke ranah agama. Nah niku napa, Mbak? Ya toh? Mulai cilik SD ku didikane kan wis mlayune ten doktrin kali dogma niku. Doktrin dogmanya agama. Jadi sehingga kita terputus yang namanya ajaran leluhur. Didik-didik kearifan lokal itu hampir tidak tahu sama sekali. Kita doktrinnya ya itu dogma agama ya, yang Nasrani, yang Islam, yang itu sudah jadi yang leluhur yang asli kan kita sudah terputus. No, di situ. Jadi, karena dianggap ya karena nggak diakoni di pemerintahan dan sebagainya itu. Padahal itu spiritual tinggi. Di situ. Spiritual tinggi. Kathah kok, Bang, rencang-rencang dulur-dulur niku sing dados saksine. Saya sudah membuktikan sendiri setelah saya menjalankan apa yang diajarkan, diwejangkan sama Romo waktu saya kumpul sama istri saya, itu anak-anak saya jadinya seperti ini. Sewai saya nurut-nurut, pinter-pinter, mboten bedigasan, mboten niku, Mbak. Ya. Itu bukti gitu loh, Mbak. Jangan ditanyakan dalilnya nopo, ngoten. Karena terus terang aja ya, anak-anak sekarang ini contohnya aja ya, anak-anak saya generasi sekarang itu kan di sekolah kan tidak pernah nyinggungnya namanya leluhur itu hampir tidak pernah. Semua larinya kan masalah keagamaan, syariat, ini, hadis, kamu harus belajar ini, itu. Tidak ada yang menyangkut tentang kearifan lokal, sehingga generasi itu memahami tentang ini loh, budayanya leluhurmu, ajaran leluhur, itu hampir nggak tahu lah generasi zaman memang tidak sekarang ini, karena tidak diajarkan. Tidak dikurikulumkan. Nah, tidak ada kurikulum sama sekali. Kalau mereka menceritakan masalah orang besar, paling ya kembali kalau nggak ke Rasulullah, ya, para sahabat, para sahib, kan itu yang diceritakan. Generasi sekarang itu kecuali yang memang dia mau ada getaran atau rasa ingin tahu apa sih Nusantara tentang kearifan lokal yang namanya Jawa dan Nusantara dan lainnya itu ya, keinginan untuk belajar itu baru dia akan tahu dia gitu. Kalau dia tidak ada hasrat untuk ingin tahu tentang kearifannya lokal, tentang budaya kita ya sampai sekarang pun dia nggak akan tahu ya. Contohnya aja generasi namanya gamelan aja, jangankan gamelan, tulisan aja nggak ada yang tahu. Tulisan Arab bisa, tapi tulisannya sendiri Ono Coroko aja nggak tahu di situ. Walaupun dia itu S3, itu hal yang sekolahnya tinggi, iya, sekolah tinggi. Itu hal yang paling menakutkan. Kita begini, Pak, hancurnya satu negara ya, Pak. Ya. Kalau putra-putri dari negara bangsa itu sudah malu menggunakan pakaian adat leluhurnya, sudah malu menggunakan atau menerapkan ajaran-ajaran leluhurnya, tapi lebih senang dan menghormati ajaran-ajaran dari negara lain, itu hancurnya satu bangsa. Ya pasaran itu nopo sih, Pak? Memang beliaunya ini lahir di Nusantara, tapi sebenarnya jiwa rohaninya sudah bukan Nusantara. Sudah bukan Nusantara. Raganya toh aja yang lahir di Nusantara. Nah, ini, Mbak. Tapi jiwanya sudah tidak. Jiwanya sudah bukan Nusantara. Makanya lagu ini ku wau, Mbak. Bangunlah jiwanya, bangunlah raganya, jiwanya dulu yang harus dibangun, Mbak. Kalau jiwanya sudah tidak Indonesia, percuma, Mbak, masuk rogone Indonesia, Mbak. Karena dia tidak mengakui Indonesia itu apa, gitu loh. Karena apa? Contoh yang real, kenyataannya ya bangsa kita maupun pejabat kita sekolah tinggi, tapi dia tentang budaya bangsa kita dia nggak ada yang tahu. Nah, niku. Bosanya coba di Jepang atau tentang dia mau pejabatnya tahu dia bahasa Kawi, bahasa Kanjine niku. Kanjinya tahu. Tahu. Tapi orang kita walaupun dia S3 nggak tahu dia itu ono coro, kecuali dia tahu pas sekolah sastra, sastra Jawa, sastra Indonesia ya kemungkinan dia tahu. Ya tahu. Tapi yang lainnya walaupun dia itu pejabat sekolah tinggi nggak tahu tentang budayanya sendiri. Kadang Karena jiwanya itu udah jiwa Nggih. Sudah jiwanya sudah kemasukan bukan dari impor tadi impor itu. tadi, iya. Ya, toh. Itu sebenarnya bukan jelek-jelekan, Pak. Tidak, Tapi kenyataannya nah, begitu. Ini realitanya, Realitanya dia begitu. Jadi jangan salahkan kalau kita ini akhirnya akan punah. Ya, niku baru. Dulu pernah dijelaskan semacam itu, Pak. Bab masalah tsunami ten Aceh, Mbak, tahun 2004 ya, Mbak. Serusak apapun Aceh masih bisa dibangun lagi, Mbak. Ya, gempa bumi di Maumere, ya, Mbak. Terus di mana? Gorontalo masih bisa dibenahi, Mbak. Tapi kalau rusaknya jiwa-jiwa Nusantara ini tadi, Mbak, ini sudah nggak mungkin bisa dibenahi, Mbak. Sekarang ini yang saya lihat budaya yang masih ngugemi tentang budaya Nusantara itu hanya tinggal di Pulau Bali saja. Lainnya udah luntur. Bali itu dia masih bertahan, masih eksis lah tentang budaya itu masih dia budaya Nusantara, ya, Nusantara budaya dia Jawanya. Pegang. Walaupun dia juga sering dicemooh, dikreditkan yang ya macam-macam, tapi saya salut dia masih berpegang teguh tentang itu, ya. Budayanya itu hanya tinggal Bali aja, lain-lainnya sudah luntur. Tapi sudah merambat ya, Mbak. Udah, Yang Jirani. Udah, Bali juga sekarang ini semuanya sudah terkontaminasi. Juga, iya. Udah banyak. Tapi sekarang ini kan sudah pintu itu sudah mulai terbuka, Mbak. Ajaran-ajaran Nusantara, sesepuh-sesepuh Nusantara, Ya, sekarang mudah-mudahan ada kebangkitan lah, Ada kebangkitan, iya. Tentang Sudah Jawa digaungkan, Timur. Mbak, di mana-mana sudah digaungkan. Bahwa Nusantara ini memang mau bangkit itu sudah digaungkan. Iya. Banyak orang yang sudah sadar, Mbak, bahwa selama ini itu kita ini memang dibodoh-bodohin, Mbak. Dan kita memang ditakut-takuti dengan hal-hal yang sebenarnya itu tidak perlu kita takutkan. Gitu loh, Mbak. Lah iya, ngapain kok kita berbuat baik, ngapain kok delok neraka? Neraka. Nah, seperti itu loh, Mbak. Ya, Kita toh. disuruh Ya, membayangkan soal sesuatu yang nggak jelas gitu. Pikiran kita, ciptaan kita sendiri. Gitu. Kita ditakut-takuti dengan apa tuh ucapan-ucapan yang nggak jelas. Kita disuruh membayangkan dengan apa itu gambaran-gambaran yang tidak jelas. Ya, tapi ya semua jirahi lah, Pak. Semuanya sudah mulai sadar, Pak. Semuanya sudah mulai sadar. Mudah-mudahan. Bahwa mereka itu selama ini mulai dari kakek buyutnya, kakek moyangnya, sampai kakeknya, sampai bapaknya itu selama ini dibodoh-bodoh itu sudah banyak yang sadar gitu. Ya.